Wah, yo kalau buto. Ayo, budal, kayak jalan, yo. Iyo. Wah, iyo. Wah, iyo. Melu budal ke ayo aku melu budal kowe no iya oh argetek lamun sinawang tema agawe gandrong solas lagane lelewo sarwa fantasi weh awas cok rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng yo bos rikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata iya oi yo ikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng ayo ikat rampak sampyosa porno prajurit kang aglar satata usumeng Sembrani
rimba manunggal nyawa wasik iya dasar kodrat sifat manungsa kebak nafsu angkara adikan adikung adiguna nyawiji jroning Allah eling sing eling urip mung sedelo aja sembrono Jumangkang ing yudha sang satriya napa natapi ingkang jiwa prajurit datya apela kala lilata ing nyawa datya prataruna kusumane pangasa awas to Jumangkang ing yudha sang satriya napa natapi ingkang supa prajurit satya ambela bangsa lilata ing nyawa satya prataruna kusumane bangsa birunya sembrang was iya yudha sang satriya tapa tetapi ingkang supa prajurit datya ambela bala lilata ing nyawa datya prataruna kusumane bangsa tetapi engkau sumpah prajurit satya ambela bala
lilo to inyawa dadya prataruna kusumane bangsa so oi samprani rimba manunggan rawatya bala sikra amakarya jancotan liwanta sedalan gembira kembal manungko bende agawe pacot mancot kumuro suarane iya asik asik sikra amakarya jancotan liwanta sikra lan gembira kembal manungko bende agawe pacot mancot kumuro suarane iya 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 yo yo iya masih bersama birunya Sembrai wasik ayo Mas Eko oke Osa ôi ý ố Loh, iya. Aku buta yo kali lot wasetiane kelakon larak sampe rakel jarak ngaburke kilo buat kulane karo bojo bot ngreke kon sigarane ayo bangun negarane suwe ora jamu kodhok ketewa suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora jamu kodhok meniran suwe ra ketemu temu pisan ati pikiran tuku mano elo sirama menyang Solo nek oleh payung mundo macan pitolo loba wong mati ora obah mateni bocah urip golek duit timbun sigarane bangun negarane sekilo pot gulane karo bojo bot reyoke plarak sampe rake mecara ra ngapirke rengiran gorengan jagung ada senang rawan di nembong cepet sabune mentah kadung tempat selek rabetan ketang bubuk gula jomo kebedok atine lega wajah pede gula abang wajah sude yentu matang ketang supir mapan kemat acara mampir nanging liwat mana foto temanggung pantar nyara manut bisa keblinger iso ngendang ra iso nyuling iso nyawang ra iso nyanding suwe ora jamu bodonge telo suwe ra ketemu temu bisa gawe gelot iyo ayo ngereket Seberani rimba manunggal woi wasik
janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ewangi ati kanandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing wayah wengi nambahi kakasing ati iki ati kangen ngendi aduh maneh kang tak ati-ati masih digoyang bersama Sembrani Rimba Manunggal asli loh asli janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ing wangi ati kanandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kakasing ati iki apa pujan ati ati dowo ayu kang ati-ati di pas tentremo atiku aku setya ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggiya rahayu
sekido tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kula gumula ora bakal saben wayah ra ono jaluk kalah nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titikane pasurya dewa ra ono mandike kakon sumuna uga nyang semake ra angger dewa bisa akelake awas yo iyo ayo Mas Edwin yo konco foto mrene beresan di pasukan dan katisan kejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan krea sitan sanya wiji asik yo yo iya yo konco dong rene yo presane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji iya ayo yo konco potong berisane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan krea sitan sanyawi yo iya yo konco dong rene yo resane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji yo konco dong rene yo resane pasukan dan kanthi sekejo jadilan sembrani rimba manunggal jadilan kreasi tansah anyawiji sembuh yo iya selalu yo sembuh yo iya lolo yo awas iya bos Gue sampun ngabiar langsung Bapak